están ahí. Ganteng ya. Ganteng lagi badan. Ini taksel. Gue ya, ini taksel. Umur bira ya? Umur sebulan kurang mas. Sebulan. Ini yang cilik ini. Ini yang cilik. Ini orang minggu mas. Orang minggu. Ini orang minggu. Ini orang minggu. Ini orang minggu. Iki sing iki sing iki. Sakulan. Sakulan. Lah iki iki. Oh, sakulan. Niki sakulan. Wis sakulan pisan iki ya. Heeh. Iki. Kak cukup mari ngene kandange iki. Kok yo kok tinggal ngene. Kok lek pejantan ojo langsung didol enteni nek wis gedhi. Kok ora to, Mas. Iku sing anak pertama iki, pancet iki. Lanang iki. Iki. Sakulan. Iki ya. Sakulan. 6 bulan. Ya, apiin. Ya. Pakane rongsak kok nang ngene. Hah? Pakane rongsak kok. Kok apiin. Hah? Rongsak apa? Tiga ya apaan? Lek tumpi yang mbek dedek. Main tumpi mbek dedek. Jam 2 baru nyambung. Hmm. Jadi suket para kaki kanggo bengi mbek sore. Ya mah. Ben. Dedek saulan tek. Piro? Aku gak gampang, tak satu sulung kuwi, Mas. Sakulan. Pedus? Pedus 19. 19. Mek tumpine jagung kuwi ya, sing gak dikanggo mek wong ya. Iku tek tambunan sampe panene enekne. Iku iya bener. Dadi lek iku lek kuwi lan getun Mas rene po. Heeh. Iku anake kan bareng bewe lek lemon mek ku jenenge lek iki. Iki umuran iki. Tanggulan setengah 5 bulan ya. Lanang. Ya 5 bulan. 5 bulan. Cuma anak saiki iki calon-calon iki. Iki sing apik ya. Heeh. Syukur. Heeh. Anak iki kira anak loro wong cedok. Tak mesti. Iki sing kawin apa burung? Iki sing kawin nang Mas sing iku anake. Sing iki ya. Sing gedhe iki ya. Itu yang mau melahirkan di luar sama yang ini. Gawat ini ganteng. Ganteng ini lho. Rong minggu gak minggu ya. Ini sekarang mas, anaknya mas. Ini sering anaknya sing iku main ngemik ini iki. Meneng tapi. Iya, harus ada.